Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi summa ila jami'il anbiya'i wa sayyidin was-sahabati wa tabi'in man amanu ya sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wasallam. Kosongan juga ibadah yang saya dan media yang saya bagi khususnya saudara yang ada di Muhammad bin Muhammad al-Ghazali Tusi Rasulullah Syekh Abi Yazid al-Bustami Rasulullah al-Misri Abdul Salam ibn Mashishi Rasulullah Abdul Hasan al-Sadili Rasulullah Abdul Abbas al-Bisi wa khususnya ila mu'alif hadal kitab Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari wa usulihim wa furu'ihim syai'u lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bi mahabbati wa ihtasa arwahahum bi syuhudi 'azamati wa hayya'a asrarahum li hamli abai ma'rifati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Amma ba'du. Alhamdulillah, hadirin hadirat, muridin muridat, salikin salikat ingkang dimulyakaken Allah. Alhamdulillah sama alhamdulillah kula panjenengan tetap kedah syukur lan terus ditingkataken syukuripun kanthi tasih pinaringan beragam warid warid sehingga kula panjenengan saged beramal salat ngaji iki suatu anugerah yang tidak bisa dimiliki oleh semua orang. Dan RT kali ini sing Islam insyaallah 99% ya. Nomor 9,99. Enten sing non muslim. Wonten enten 100%. Tapi berapa persen yang istiqomah dan masjid? Berapa persen yang istiqomah jamaah? Di antara yang jamaah berapa persen sing tumut ngawas rutin mah. Iki menandakan kalau panjenengan ini terpilih, bukan sembarangan. Ada kehendak dan pertolongan dari Allah. Nah ini kedah direspon, kedah direspon balik dengan baik. Carane dengan bersyukur dan memantapkan hati untuk terus melangkah datang ke Allah Subhanahu wa taala, berusaha terus mendekat. Nek saged setiap sholat, setiap sujud dimaknani sujudku niku pun tambah cedhek ning Gusti Allah napa mboten. Ojo-ojo padha wae kami sujud sing wingi. Ojo-ojo magribku gak tambah atau bahkan mungkin menurun. Ini kita sekali-kali muhasabah, enten waktu merenung, berzikir kali Allah. Termasuk ya ditakdiraken saged ngaos hikam. Iki sakjane karep Gusti Allah terus pundi. Ngoten niku nggih
termasuk melatih kolbu sing gadah mripat mata hati namine basiro. Mangke nek terus diasah akhirnya sensitif, kroso suwe-suwe insyaallah mangke kebuka. Akhirnya saged membaca napa mawon niki semua kehendak Allah niki arahnya kemana. Kula panjenengan niki badhe menuju ten pundi. Pelan-pelan ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Rabbi yassir wa a'in. Halaman 48 ya. Hikmah ke 10. Kalau ini hikmahipun tanawa'at ajnasal a'mal ya. Niku yang 9, tanawa'at ajnasal a'mal li tanawu'i waridatil ahwal. Munculnya atau adanya amaliyah itu yang beragam disebabkan karena warid yang beragam pula di ahwal seorang hamba. Itu hikmah ke-9. Nah, dilanjutkan saking Isa Ibnu Athaillah As-Sakandari tasik ngomongaken amal bahwa amal itu diiringi oleh warid. Nah, al-a'malu utawi amal niki hikmah niki sing di dalam kurung nggih. Sing matan niku. Nek sing di luar kurung niku syarah. Dados matane al-a'malu suwarun. Amaliyah iku adalah suwar niku rupa. Wujud rupa napa patung atau jasad istilahnya ngoten. Bisa jadi begitu, tubuh. Al-a'malu niku tubuh atau patung rupa. Qaimatun kang ngadeg. Wa arwahuha dan ruhnya, ruh daripada amal wujudu sirril ikhlasi fiha. Niku matane ngoten. Al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Amaliyah niku yang artinya amaliyah niku kan saged dipandang secara kasat mata, ad-dhahirat yang tampak, yang pertelo. Itu adalah suwarun seperti patung atau seperti jasad enten rupane bentuknya qaimatun kang ngadeg. Ai tegese kal ashhosi kaya pira-pira patung allati laisa kang ora ana iku tetep laisa fiha tetep ing dalem allati arwahun apa pira-pira ruh fala naf'a biha mongko mboten enten manfaate. Nek sekedar patung, nek sekedar jasad kados yang nek pun sedo ruhnya niki sudah berpisah, nggih mboten enten napa-napa nggih cuman rupa jasad mawon. Wa arwahuha utawi pira-pira ruh amal, terus niki jamak saking ruh arwahuha. Pira-pira ruh amaliyah niku allati biha hayatuha, iku kan sebab allati niku hayatuha menandakan ruh niku kan menandakan ada kehidupan. Ketika jasad yang sudah tidak ada ruh niku berarti wis mboten urip. Yang nek pun pecah kan ngoten. Ngimpun tidak ada kehidupan, wa naf'uha dan tidak ada manfaatnya. Jasad sudah tidak berfungsi napa-napa. Sami amaliyah nggih ngoten. Amal itu baru tampak luarnya.
Tapi dia akan menjadi manfaat kalau dimasuki oleh ruh. Dia akan menjadi hidup amal itu. Nah, napa niku nggih menika diberi ruh wujudu sirril ikhlas. Wujudnya sir niku rahasia al-ikhlasi nggih sikap ikhlas tulus murni lillahi ta'ala fiha ing dalam amal. Kalau amaliyah niki tidak ada keikhlasan terus nyambung nggih datang kalau wingi hikmah ke-9 bahwa kita bisa beramal karena diberi warid dan ahwal, sehingga kita bisa memilih untuk oh ya aku tak budal nang masjid. Angsal hidayah niku warid, ahwal niku sehat, nggih saged melampah, nggih boten loro untu dan sebagainya. Niku ahwal kondisi nggih. Lalu bagaimana respon kula panjenengan ketika mengembalikan warid dan ahwal ini, yaitu dengan beramal itu tadi? Karena ketika kula panjenengan pun budal beramal niki nanti istilahnya ada yang dikembalikan kepada Allah. Kalau pengembalian berbentuk amal niki cacat, enten sing cacat, enten sing boten malah boten wutuh napa malih boten enten ruhnya. Cacat itu kadang-kadang nggih enten kecipratan penyakit-penyakit. Asik balik tapi nggih ibarat niku mboten sampurna. Maka mengembalikan lagi berupa amaliyah kepada Allah nikilah yang harus kita perhatikan juga. Ojo sampai pengembaliannya niki kecampur-campur, bahkan menghilangkan sama sekali manfaat daripada amaliyah itu, yakni ruhnya. Nah, ruhnya niki adalah ikhlas. Jadi ini bab hikmah 10 niki kita akan berbicara tentang ikhlas sebagai ruh daripada amal. Ini ikhlas niki kan tenten nopo? Nggih nek diomongno nggih gampang, pokoke lillahi taala ngoten mawon. Sekali lagi gampang. Mungkin panjenengan sampun nggih pun pinten-pinten dai guru ustaz kiai nggih menjelaskan. Tapi justru di sini Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menggandengkan ikhlas niku dengan kalimat sirril, wujudu sirril ikhlasi fiha. Niki mengacu pada hadis, sebuah hadis Kanjeng Nabi niki nanti ditanggleti kali para sahabat. Kanjeng Nabi nopo sih sakjane ikhlas niku? Maksudnya sanes kok definisi secara ilmiah bukan itu. Pertanyaan sahabat nggih pun ngerti nek ikhlas niku lillah, tapi sakjane niku ya nopo hakikat niku? Lah Kanjeng Nabi niku nyuwun tempo. Jarang-jarang Kanjeng Nabi niku ditanggleti sahabat niku nyuwun tempo, ditunda. Ya sik aku tak takon nang malaikat Jibril. Ini jarang-jarang Kanjeng Nabi ngoten. Nggih nate sik nunggu wahyu sik ngoten. Nggih nate tapi jarang. Nah niku ditanggleti tentang ikhlas niku Kanjeng Nabi. Sik aku tak takon Jibril. Bareng ngoten pun kepanggih kali Jibril. Jibril ditang Jibril, ikhlas niku napa? Maksudnya sami nggih kados mboten sanes definisi secara umum, tapi hakikate yo napa ikhlas niku. Lajeng Jibril niki wah kula nggih nyuwun tempo Kanjeng Nabi. Kula tak tanggulten Mikail kanjeng ngoten. Lha niki saestu hadise ngoten. Terus tanggulten ngene malaikat Mikail. Mikail, ya apa ikhlas? Iya ya kuat. Ya kalau penjelasan yang ngoten istilah. Hakikate yang lajeng Mikail niki wis aku tak takon ten gene Rabbul Izzah datang Allah Subhanahu wa taala. Lajeng malaikat Mikail sing tangkel ten gene Gusti Allah.
dijawab kalian Allah, al-ikhlasu sirrun min asrori, itu rahasia di antara rahasiaku. Makanya di sini Syekh Ibnu Athaillah menggunakan sirril ikhlas, diambil dari hadis niku. Sirrun min asrori, satu rahasia di antara rahasia-rahasiaku. Muwaddi'uha qalba man ansya'u min ibadi, yang aku tempatkan ikhlas itu, rahasianya itu ada pada di antara hamba-hamba. Terus niki memang sesuatu yang lembut sekali nih, ikhlas niki babakan sir rahasia. Niki sangat tersembunyi atau sipun nopo. Sampai malaikat pun saking hadis niki penjelasan para ulama, malaikat pun mboten semerap. Kula panjenengan iki ketika beramal niku ikhlas napa mboten? Mboten enten sing semerap. Iblis nggih mboten semerap, apa maneh iblis. Napa maneh tanggane mboten enten. Pramila nek wonten tiyang iku kok beramal gak ikhlas wong iku. Lho aja ngono. Ikhlas gak ikhlas niku mboten semerap, mboten. Bahkan malaikat Jibril, Mikail mboten semerap tiyang niku ikhlas. Hakikate ngoten. Nah, akhirnya napa nggih kembali lagi bahwa ketulusan kula panjenengan niki mboten enten sing semerap. Kata sebagian para ulama, ikhlas niku dibagi enten 3. Ada ikhlasnya orang awam. Niku nopo ikhlas itu yang awam ini kados kula panjenengan, dia beramal berharap misalnya nggih amal napa mawon, salat, puasa atau haji, sedekah, itu dia beramal niatnya atau di dalam hatinya itu karepe angsal manfaat duniawi dan manfaat ukhrawi, berharap dapat faedah barokah nang donya, juga berharap pahala dan akhirat. Niki sudah kegolong ikhlas. Contohnya napa? Misal membaca surat Waqiah. Misalnya kan, niki populer kan. Nek maca Waqiah engko gak bakalan melarat nang donya. Terus ten akhirat nggih angsal pitulungi Allah ketika yaumul mahsyar, ketika di hari hisab. Lan niki tiyang awam niku nggih ngoten niku, maca Waqiah rutine didominasi niatnya niku kalih niku pokoknya enak nih maca Waqiah, dijamin gak bakalan melarat nang donya. Nah, kan masih di dunia nih. Tapi mangke ten akhirat nggih enten pahala. Ayo maca Quran niku sak huruf enten pahalane kok kan ngoten. Apa maneh surat Waqiah niki ada pinten 98. 90 pinten? 93 apa? 98. Nggih. Apa maneh pirang ayat. Nah, dia berharap di dunia dapat faedah, manfaat, di akhirat juga mendapat pahala. Niki tasih awal. Munggah sekedhik ten gene tiyang pun khawas. Tiyang khawas niki pun boten berharap dunya. Sudah pokoknya ten akhirat. Misalnya niku wau maca Waqiah wis gak apa masih aku nang donya wis mbok sakarepe lah. Pokoknya aku arep-arep akhirat. Soalnya aku kuatir nek engko aku iki amalku kecampur-campur harapan-harapan manfaat donya, engko akhiratku malah ucul. Ngoten iki. Akhire sing dicepengi niku sing akhirat ae lah. Kula malah kuatir nek ngarep-ngarep sugih nang donya kok malah akhirnya kok ngarepno donya akhirnya ngoten. Nah niki pun tambah luwih sae malih, pun di atasnya tiang awam pun khawas, tiang khusus pun. Nah,
Niki tiyang sing berharap akhirat. Dia juga berharap lepas dari siksanya Allah dan berharap surganya Allah. Tapi masih berorientasi sesuatu yang selain Allah. Baru yang khawasul khawas niku adalah orang yang betul-betul berharap ketika dia beramal ini dia tambah cedek datang ke Allah. Pun ngoten tok. Tidak ada embel-embel nang donya yo napa wis pasrah mau. Nah, tentu. Pokoke lillahi taala niku mentok dimentok. Makanya ada istilah napa? Seandainya tidak ada surga dan neraka, ngoten nggih. Kan wali sing ngoten. Dia tetap akan beramal, dia akan tetap beribadah. Wong ancane mama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wong apa itu pancen dikon ibadah. Berarti wis aku pokoke manut apa jar Allah. Aku iki hamba. Nah, hamba iku ya tugase ya manut apa jarine maulane, napa jarine bendorone. Aku iki hamba wis pokoke krana manut Gusti Allah, Gusti Allah. Ya niku wong njaluk pahala, aku iki lho sapa? Ibarat wong njaluk pahala iku koyo njaluk bayaran, ngoten lho. Lah kok pantes wong iki hamba kok njaluk bayaran? Lah Gusti Allah iki mbok kira partner bisnis apa? Kok njaluk bayaran? Niki tapi kelasnya pun kelas khawasul khawas, nggih nek kula panjenengan nggih mungkin ten khawas mawon pun alhamdulillah ngoten nggih. Niki pun kelasnya para wali, para siddiqin, para anbiya niku memang ngoten. Khawasul khawas. Nah, enten malih sing membagi para ulama dua. Yang pertama antara awam kali khawas niki ibadahnya masih lillahi ta'ala. Tapi di atas lillahi ta'ala niku enten sing lebih tinggi namanya ibadahnya billah. Pakai billah. Nek lillah itu untuk Allah, demi Allah. Kalau billah niku bersama Allah. Artinya orang ini beramaliyah kepinginnya bareng bersama. Nek bersama niku tiyang gandengan niku lah cedhek lah. Iyange beramaliyah napa mawon niku kepinginnya cedhek kalau Gusti Allah. Billah sudah tidak lagi lillah, sudah di atasnya. Terus para sufi niku namanya dia billah. Makanya wonten istilah ulama arif billah kan wonten nggih biasanya. Ulama arif billah, arif sing makrifat billah dia selalu cedhek kali Gusti Allah. Ten pundi-pundi rumangsa cedhek. Ten pundi-pundi rumangsa bersama Allah. Dimanapun keadaan apapun dia bersama Allah. Keranten bersama Allah nggih gak mungkin maksiat wong wedi kare bersama Allah. Ten pundi mawon dalam keadaan apa susah sedih dia bersama Allah. Sehingga setiap detik kata para sufi, orang yang sudah arif billah itu setiap detik dia sudah ibadah. Keranten kemanapun ainama tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah, dimanapun dia memandang di situ dia memandang wajah Allah. Niki pun makomnya pun musyahadah, pun fana. Terus napa mawon mirsani napa mawon niku ketinggal niku asma af'al sifat Allah Subhanahu wa taala namanya tajalli. Nah, niki artinya ikhlas niku memang bertingkat-tingkat. Dan di sini Ibnu Athaillah As-Sakandari menyebut dengan wujudu sirril ikhlasi fiha. Kapan amaliyah niki mboten nenten ikhlase nggih kados jasad tapi ndak ada ruh napa zombie. Mayat hidup. Lho mayat hidup niku napa medeni nggih ta. Medeni wong sami tiyang sing beramal tapi mboten enten keikhlasan niki medeni. Dalam arti dia akan menteror orang-orang, menteror sesama hamba Allah,
bahkan menteror semua makhluk. Karena orientasinya dia tidak menuju kepada Allah, tapi untuk kepentingan dirinya sendiri. Mengabdi nang masyarakat, misalnya dados pejabat, bukan lillahi ta'ala, tapi untuk kepentingan diri sendiri. Medeni napa mboten? Medeni. Korupsi akhiri. Karena tidak lillah. Karena mboten ikhlas. Kepingin oleh balik modal, nek iso bahati, medeni, Pak. Lah wong modalnya pinten. Lah kok kepingin balik modal? Napa maneh kepingin bahati. Wah niki medeni. Lah niku yang nek ngamal mboten enten ruhnya, iku koyok zombie, koyok mayat hidup, medeni, menakutkan. Maka orang-orang yang hanya napa niki tampilan luar, hanya formalitas, hanya atribut-atribut tapi tidak ada ruhnya, cuma jenggoten, bathuk ireng, hijrah, tapi mboten enten ruhnya, masih mboten ikhlas. Ini ku nggih bahaya. Akhirnya nopo sesama Islam dikafirkan. Dia hijrah bukan untuk mendekat kepada Allah, tapi kepingin diarani. Nah niki lho. Kepingin diarani Islami. Artinya napa mboten ikhlas tapi wonten penyakit ikhlas niku napa riya. Nah niki mangke bahas riya juga. Asline nggih panjang iki nek ditutupna sampai subuh. Tapi pun singkat-singkat mawon nggih. Wal ikhlasu yakhtalifu bi ikhtilafin nas. Utawi ikhlas niku beda-beda nggih. Ngene ku wau bi ikhtilafin nas sebab beda-bedane para menungso, ada tingkatan-tingkatan. Fal ikhlasul ubad utawi ikhlase utawi ikhlase pira-pira wong kang ahli ibadah al-ubad sing kathah ibadane iku salamatul a'malihim, salamate amale tiyang ubad niku minar riya saking riya. Nah nggih. Selamatnya dari rasa riya al-jali kang terang wal khafilan sama baik riya yang halus maupun yang jelas ngene. Napa ya riya sing halus, sing jelas, nek sing jelas niku kepingin dipirsani tiyang lintu. Nek wis dipirsani tiyang lintu, mangke dhek kepingin dielem, misale ngoten. Kepingin dianggap tiyang sae. Pokoknya kepingin ada sesuatu dari pihak luar. Saking kata ro'a itu artinya penglihatan, kepingin didelok. Kepingin didelok wong. Ya, nek wis kepengin didelok wong cek apa ya wis ceke sembarang-sembarang, terserah karepe wong iki. Nah, sing khafi niku adalah halus. Niku mboten didelok wong, tapi didelok awake dhewe. Ya napa niki Syekh anten namanya Al-Imam Abu Thalib Al-Makki, seorang sufi besar. Niki sing ngarang kitab Kutil Qulub. Kutil Qulub niku kitab sing dados rujukan utama kitab Ihya Ulumuddinnya Imam Al-Ghazali. Terus pengarang kitab Kutil Qulub niku namanya Al-Imam Abu Thalib Al-Makki, seorang sufi besar saking Mekah. Enten gelare Al-Makki. Niku dawuh bahwa ketika seseorang itu beramal menghindari riya itu, riya kan penglihatan saking makhluk. Tapi sinten tiyang sing pertama kali melihat amal kula panjenengan? Makhluk sinten sing pertama kali melihat? Dirinya sendiri. Tidak ada orang lain yang melihat amal, misalnya tengah wengi, teng kamar, mboten enten. Yang melihat siapa? Ya dirinya sendiri. Maka riya pada diri sendiri itu khafi, namine ujub. Itu juga menghilangkan keikhlasan. Meskipun ada yang enten sing berpendapat nek tiyang niku ujub niku sebagian dari amalnya diterima, sebagian besar tidak terima. Jadi mesti ada persentase. Nek riya jali niku hangus. Ada yang berpendapat gitu, tapi mayoritas
baik yang riya khofi maupun riya jali semuanya hangus. Jadi tengah wengi tahajud karo sapa-sapa terus mono-mono bangga karena mirsani awake dhewe. Awake dhewe mirsani amal niki penyakit. Jadi mirsani amal niki bahaya, Pak. Sak pinten mawon gedene amal kula panjenengan atau sekecil apapun amal niku nek dipirsani niku dadi penyakit. Ini kados tiyang napa niki? Enten pelacur sing maringi ngombe ten asu niku anjing. Niku mlebet surga bukan karena seteguk airnya, tapi karena tidak memandang amalnya. Dek niku gak rumangsa berbuat apik, ngoten. Walah wong banyu wae ngono lho istilahne niku. Jadi padahal bagi si anjing niki pertaruhan hidup dan mati. Lah kadang ngoten niku lho. Maka dianjurkan oleh para ulama nek nulung wong niku sing saged jenengan nulung niku gak krasa tapi gawe wong niku krasa banget ngoten lho. Niki angel pancen iki. Misale jenengan niku kenal bupati ngoten ta. Akrab ambek bupati. Nek WA niku men gampang pun ngojene kancoan. Tapi enten butuh pirang-pirang wong butuh ketemu bupati mboten saged. Nggih. Jenengan gampang seludur nang omahe. Aduh ono butuh banget aku. Pokoke kula niki ketemu bupati niki urusan wis terserah urusane nopo. Bu proposal bu apa. Pokoke intine kan penting. Lah kok jenengan niku karanten akrab. Oh, sampean ayo saiki tak temokno ae. Niku penting niku amal kados ngene. Jenengan mboten ngerasa nek berbuat, tapi bagi si orang ini krasane luar biasa. Iki kados pelacur yang memberi minum niku. Karena apa? Ketika amal itu kita menganggap sepele, bahkan kita tidak memandang itu sebagai amal, justru itulah yang diterima Allah. Tapi kapan dieling-eling? Aku wingi wis makani kucing. Tak kei sampole ayam. Oh, makani kucing dieling-eling. Aku wis kaya wis setengah dadi wali kaya pelacur sing wis niki mboten ngarat dadi pahala niku nggih. Dueling mboten enten tiyang ero tapi dueling. Nah, karena memandang amal itu menimbulkan ujub, menimbulkan penyakit. Akhirnya nopo? Salah satunya dekne males amal. Nggih napa mboten? Lho karena wis tahu, misale aku wis tahu rek wingi nyembelih kurban tahun wingi, wis aku gak maneh dipandang soalé. Sing pun tahunan 10 tahun yang lalu niku sik dipandang, sik dieling-eling. Nah, niki kan penyakit. Akhirnya mboten purun, enggak aku wis tahu kok. Lho. Tapi nek gak dieling-eling iki ben tahun tetep kurban pun. Ono sunah ono dhuwit rezeki kurban meneh. Tahu berbuat apik nang tanggane wis tahu ngutangi, diutangi meneh. Masih guru sahur diutangi. Keranten memandang amal ya niku riya dan ujub itu timbul. Wa kulli ma fihi lan saben-saben barang kang tetep ing dalem ma khaddul lin nafsi apa bagian marang nafsu yang menjadi bagian daripada nafsu fala ya'maluna monggo ora nglakoni sapa ubat al amala apa amal illa lillahi ta'ala. Talaban lisaubi dan tujuannya orang-orang yang ubat niku sing ahli ibadah niku mesti tujuannya adalah dapat ganjaran kanugrah namun krana nuprih marang ganjaran waharoban lan krana melayu minal iqabi saking siksane Allah ma'anisbati ing dalam sertane menisbatkan al amali amal ilaihim marang ubat tapi masih memandang amal itu adalah prestasi karena memandang amal yang prestasi engko iki prestasiku oleh pahala tasik ngoten tapi mboten napa asik lumayan. Tapi ketika kita masuk di dunia tasawuf oleh bapak ibu utawi kepingin ditumbasno es krim misalnya ngoten. Tapi napa salat niku kliru? Nggih mboten, pun sae kan ngoten nggih. Wong arek cilik gelem salat wis apik. Nggih pun sae. Tapi mangke nek dekne pun
dewasa men tambah gede ngerti, oh ternyata sholat itu yo wajib kok, gak usah ngenteni ditukokno es krim utawa ngenteni wedi disamleki bapak. Nah, kula panjenengan ngoten. Ketika kita masih di level awam berarti menandakan kula panjenengan iki dereng dewasa. Sik kanak-kanak ngoten nggih. Tasik Senin Kemis. Tapi makin nek pun matang secara spiritual, dewasa secara ruhani, itu akan menyadari iya yo. Lho teko dijebule. Wong warit iku ya teko Gusti Allah. Ahwal ya teko Gusti Allah. Lah kok aku njaluk ganjaran, njaluk bayaran iku ya napa ya gak pantes. Lha iki lho. Niku nek pun rohanine pun dewasa. Kados anak-anak ketika dia ibadah atau pergi sekolah ngaji, motivasinya awalnya bukan karena untuk cari ilmu, tapi memang kepingin oleh ditumbasno mainan, ditumbasno panganan, ditumbasno kelambi, sepatu. Motivasinya tasik niku kepingin semacam bayaran. Tapi ketika sudah dewasa pun ngerti, lho sekolah ini penting lho. Aku lek gak sekolah terus lak lolo. Terus gak iso dadi apa-apa lho. Sudah menyadari, akhirnya dia berangkat ke sekolah bukan karena ingin menghindari hukuman orang tuanya, bukan juga karena kepingin ditumbas ngeten mboten, karena menyadari sekolah itu penting. Nah niku nek pun dewasa rohani niki akan mengajarkan kita bahwa ikhlasnya orang awam ya suatu saat nek memang mboten sakniki suatu saat harus ditingkatkan. Niku mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wal i'timadi lan dia ubat itu beriktimat tetenggen alihi ing atase amal, masih iktimat marang amal fi tahsili ing dalem ngasilake mazukira barang kang den tutur apa ma wa ikhlasu lan utawi ikhlas al muhibbin tiyang sing muhibbin wal a'malu lillah yaiku amale sing betul-betul lillah. Ijlalan krana Allah, ijlalan krana ngagungake Allah karena tajallinya Allah, wa ta'ziman lan mengagungkan, memuliakan. Li annahu krana setuhune Allah taala ahlun lidzalika, iku ahlun ahli marang mengkono-mengkono ta'ziman. Memang Allah itu layak diagungkan ngoten. Ya memang kudune Gusti Allah niku pun moho segalanya dan Allah memang layak dipuji. Allah niku layak disembah. Sehingga nek kula panjenengan nyembah niku yo pancen sak kudune pancen ngono. Nah niki lho, niki cara pandangnya tiyang arifin, tarang tiyang sing muhibbin sudah napa mahabbah, cinta datang Allah. Lalikos disawabin bukan karena tujuan mencari pahala, wala harobin lan ora melayu min ikobin saking siksone Allah. Walidha lan karena alasan itulah qolat amal ijlalan, maksudnya karena Allah niku wau qolat dawuh ar-Rabi'atul Adawiyah niki seorang wali perempuan nih, Sayyidah Rabi'ah al-Adawiyah. Niki terkenal dengan konsep mahabbahnya. Napa dawuhe Sayyidah Rabi'ah al-Adawiyah, wali perempuan niki, ma'abattuka khaufan. Gusti kula niku mboten ibadah kula ka ing panjenengan khaufan kranten ajri. Karena takut minarika saking neraka panjenengan, wala tomaan lan boten keranten arep-arep fi jannatika dateng swarga panjenengan Gusti. Saya ini tidak beribadah, sholat, ngaji, baca Quran bukan karena takut nerakamu ya Allah, bukan juga karena mengharap surgamu. Fanasibati mongko napa niki menisbatkan membongsoake sapa Sayyidah Rabi'ah al ibadah ing ibadah ilaiha marang Rabi'ah. Wal ikhlasu utawi ikhlas wong-wong al arifin kang wis makrifat marang Allah iku syuhuduhum ing oleh ningali
ing sapa arifun ing Allah. Jadi niki pun kelas kakap nih, orang-orang sidikun, orang-orang arif billah memang sering munajat kados ngeten niki nggih. Kados Abu Nuwas kan nggih ngoten. Ilahi las tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi. Karena bagi orang-orang sing pun sufi ngeten niki ditaruh di neraka ataupun di surga sama saja. Sudah mboten saged milih. Dia maunya dipilihkan. Makomnya sudah di sana, dipilihkan Allah. Terserah pun tenpun dimawon. Karena yang dituju niku Allah. Ngeten, karena suatu saat itu enten hadis ini, suatu saat orang yang hanya mengharapkan surga sehingga amaliyahnya itu betul-betul ditujukan untuk surga, untuk kenikmatan surga. Dan ini bakal mendapatkan nikmat surga. Tapi belum tentu saged kepanggih kali Allah. Tapi nek tiyang niku kepanggih kali Allah mesti mlebet swarga. Maka orientasi orang-orang yang arif billah niku bukan istilahnya kados ungkapan Rabi'ah niki. Wala tama'an fi jannatika, saya tidak mengharapkan surga. Bukan berarti mboten kepengin mlebu swarga, mboten. Sami-sami kepengin mlebu swarga, tapi kepingin niku mlebu swarga cek nek kepanggih kalih Gusti Allah. Tapi nek sing tiyang awam nggih saking Allah niki mboten saged dados tujuan. Tujuannya mek namung surga tok. Maka suatu saat akan ada segolongan hamba Allah yang memang masuk surga tapi tidak bertemu Allah. Nika enten. Tapi ada mereka-mereka yang beramal dan bisa bertemu Allah. Kata para ulama-ulama arif billah, orang-orang ini yang beramaliyah disertai dengan adab dan tata krama kepada Allah. Nah, kula panjenengan ngaji tasawuf niki belajar adab lan tata krama. Nek salate pun leres pun kados fikih kan pun ngoten niku. Tapi enten tata krama niki mboten. Termasuk ikhlas niki kan tata krama. Noto ati, yo napa carane bener, dene napa meningkat niki kan tata krama. Donga nggih, sampun bahas donga yo napa manah kula panjenengan nalikane donga niki tasih ditunda. Ya, ini kan masalah tata krama, bukan itu masalah fikih. Segala hal yang dibahas di dalam tasawuf itu kulluhum adab. Semuanya itu tentang adab, tata krama. Tata krama datang Allah. Salate padha, ngajine padha. Padha mboten enten bedane. Makanya banyak para wali niku sing kadang-kadang amaliyah niku mboten ketara, mboten sing salat ayo. Malah sing kadang-kadang salat-salat itu mboten wali biasanya. Keranten mboten disertai adab. Tapi nek wali niku sing bedakno adalah batinnya. Ngoten lho. Tata krama atine niku lho. Mandang Allah niku yo napa? Meletakkan dirinya niki sebagai hamba napa mboten? Hamba niku hamba sing yo napa ten ngajengi Gusti Allah niku. Pada saat kula panjenengan ngadep dateng Allah niku nggawa apa? Nggawa proposal ta? Niki masalah tata krama niki tasawuf. Masalah tata krama ne ati. Nah, tiang-tiang ngeten niki kepingin swarga mboten keranten swarga, tapi kepengin kepanggih kali Allah. Kena apa kok menghindari neraka? Gak wedi neraka, gak wedi nek neraka sekedar obong-obongan nggih mboten wedi. Mboten wedi wong. Napa kok neraka niku nek kados kisah Nabi Ibrahim
geni, nek Gusti Allah ngrasakno geni iku dadi adem kok. Nah, para wali mboten wedi kali neraka. Kanten niku kok kathah wali niku nek mlampah-mlampaten hutan mboten wedi kali makhluk macan, ula mboten wedi. Malah kathahe macan kali ula niku tunduk. Kanten dekne niku tunduk kali Allah. Macan niku ya mesti tunduk kali Allah. Ula, serigala kabeh mesti tunduk kali Allah. Neraka gak wedi, sami mawon pun. Tapi kepingin menghindari neraka niku sanjangi para sufi, para aulia niku keranten neraka niku adalah tempat sing boten diridani kali Allah. Napa-napa sing boten diridani Allah niku kula nggih boten ridho, gak kepingin nok kuno. Ngoten kan benten nggih. Sami-sami menghindari neraka, sama-sama kepingin surga, tapi ruhaninya batinnya beda. Sama-sama sholat, sama-sama ngaji, sami-sami baca Quran, sami-sami poso, sami-sami zakat. Tapi apa yang membedakan kula kali para wali? Nah, kula panjenengan batinnya, ruhaninya di dalam menempatkan ya napa kula teng ngajengi Gusti Allah. Ya napa Allah memandang, selalu memandang. Allahu a'lam bishawab. Amin pun isya. Tasik separuh dilajengaken pertemuan selanjutnya ini pun diwang ten Rabi'ah insyaallah mangke dilanjutaken mungkin enten guna manfaati enten nure enten sirine datang mana kula panjenengan Maulaya sholli wa sallim iman ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minah ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.